gue mikir tuh. Gak sih hari kok. Dah. Kaget aku. Kaget aku. Kaget aku. Coba ya, oke, pikir. Dragon ayo. Coba Dragon. Dragon tembok sialan. Mah raso ngati kok iki Mario. Gua copot ya ngadeg. Loh kok. Terus oke. Ya iki apa-apa. Apa-apa. Lah. Anjir. Dikit kan iki apa iki? Apa-apa. Meneng wae.